Oke, yang pertama ini ko tapi ada talingnya, jadi ke, ada wo, ada no tapi ono pasangan, jadi n saja. Terus ini pasangan lo, ini wo, jadi kewan lowo. Yang kedua ini yang ada bawahnya ini do tapi ono pepete, jadi d. Terus ini ono sing angka ono huruf e ne mo tapi ono pepete, jadi deme. Terus sing iki no tapi ono pasangan, jadi demen, pasangannya dewe, pasangannya seperti itu wo wo, ini lo, walu. Ini karena ada lo tapi ada sukunya, jadi walu. Ini sandangan wignan H, paten H, jadi mateni H, waluh demen waluh. Oke, terus selanjutnya nomor 3 ini sama yang tadi ya, ko ini ono angka huruf ini berarti yang me tapi ono pasangan, jadi kem, kam, m tok. Terus ini ono pasangan co kaya huruf C, co ono wulu, C, bukan co, yaitu itu ini bo, b, bo, b, b. Terus ini lo tapi ono pasangan, jadi L saja. Kemudian ini pasangan do tapi ono pepete D, ono huruf M seperti huruf M, dega. Ini no tapi dipangku, jadi mati, degan, kambil degan. Oke, lanjut yang nomor 4 ini gampang, dua baris po. Ini apa, apal ya, yang bentuknya dua terus ono pluntaran tapi ning tuh no tapi ono talinge, jadi pane. Iki ro iki podo, berarti no meneh, cuman ono pasangannya, jadi cukup tulis n. Terus iki pasangan to, to, to. Iki apa ya sing ono bentuke pisahan? Oh, iki ngo, ngo tapi ono pasangane, jadi eng tok, tang. Ini pasangan no, no. Iki so, so tapi mati, panen tangnas. Apa ya, panen tales, panen pa, panen ta, ini panen ta ngo, ini pasangannya no, tangnas. Ini agak aneh ya, jadi nanti kita coba pikirkan lagi. Terus yang kelima langsung ini sama pa, ini yang ini ngo ya, pango. Terus ini kelingan yo, nek sing bentuke plunterane lewat dhuwur itu no, no tapi ono pasangane n, tapi pasangane no meneh, iki pasangane no, paena. Iki padha iki no tapi ono pasangane di nan. Nah, iki pasangan to karo taling te, ini lo, jadi panganan telo ada ya. Terus setelah itu ini huruf to, to yang ini ada. Ada plenterane di atas, no ya, ingat ya. No tapi ono pasangane, maka kita tan. Nah, iki apa iki? Pasangane do, do tapi ono u. Do no sukune, ndu. Tapi ono layare. Layar kuwi mateni R. Jadi tandur. Nah, lanjut ro, ki tandur ro, ki padha karo mau no, tapi ono pasangane ron. Ran. Terus iki pasangane so. Ran so, iki wo tambah i. Wi, tanduran sawi. Nah, masing-masing ada ya. Kewan lowo. Endi kewan lowo? Iki demen waluh. Iki kambil degan, iki panen, karepe iki mungkin panen tales mungkin ya, tapi nggak ada. Panganan telo. Panganan telo juga nggak ada. Tanduran sawi ada, gitu ya.